Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mriki wekdal kesempatan kula badhe mereview tentang sifat wajib pangeran kang kathah wonten 20. Wujud kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmun hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiron mutakalim sami'an basiron mutakaliman apa wonten 20. Niku pripun apresiasinya, prakteknya dalam sholat. Nek wonten komunitas adat niku ada istilah manunggaling kawula Gusti. Tapi nek wonten komunitas puji-pujian wonten ing langgar-langgar niku sebutane wahdatul wujud. Piye jluntrunge? Wujud kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmun hayat tempuk dadi siji. Wahdatul wujud nek wonten langgar-langgar pujian niku manunggaling kawula Gusti nek wonten komunitas adat. Lah nek prakteke nyang salat niku kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Inni wajjahtu wajhiya. Temriku niku manggone. Sebenarnya itu adalah yang dimaksud sama, beda penyebutan. Orang Jawa mengatakan manunggaling kawula Gusti, wonten langgar-langgar pujian itu namine sebutane wahdatul wujud. Tapi nek teng salat niku jenenge inni wajjahtu wajhiya. Makatan anggen kalau mereview tentang sekedhik sifat wajib Allah kathahe 20. Wonten kerang langkunge kula nyuwun pangapura ingkang kathah. Wallahu wafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.